bingung nduk jalaran slirane cahayu sing tak pikirake rina wengi nduk mung katon slirane lah iya apa wis ana sing duwe tresnaku setengah mati kok mawas diri aku kang saguh ngenteni aku ra janji kapan bisa urip mukti nganti kakinene pamit jagang bayi sapa kae lo kok mung mandeng wae ya apa sing dikarepake rono rene lo rajen nak lungguhe kok iya padha terus terang bae aku bingung nduk jalaran slirane cahayu sing tak pikirake rina wengi nduk mung katon slirane lah iya apa wis ana sing duwe aku setengah mati kok mawas diri aku kang saguh ngenteni aku ra janji kapan bisa urip mukti nganti kakinene pamit jabang bayi sapa kae lo kok mung mandeng wae ya apa sing dikarepake rono rene lo rajen nak lungguhe kok iya padha terus terang bae aku bingung nduk jalaran slirane cahayu sing tak pikirake rina wengi nduk mung katon slirane lah iya apa wis ana sing duwe tresnaku setengah mati kok awas diri
kae lho kok mung mandang wae ya apa sing dikarepake rono rene lho rajen nak lungguhe kok iya mandang terus terang wae aku bingung yo jalaran slirane cahayu sing tak pikirake rino wengi nduk mung katon